Halo Bolo, ketemu mana karo Prabu lagi kegiatane dina iki arepe bersih dusun. Iki manggon ning gone halaman rumahnya Pak Carek Sumber Kepiar. Aku wis ning lokasi tidak lupa nggawa bontrot ya. Nah, hai. Jadi bontrot-bontrotan iki ambeng-ambengan iki dikumpulne engko terus enek ritualin ndonga bareng-bareng. Sabar iki terus didumne neh kanggo masyarakat sing hadir madang bareng. Dadi acarane dalam bersih dusun iki cuma sekedar ritual doa bersama, ada pagelaran wayang kulit. Proses iki tak tokone berkat sik, tokone ambengan sik. Sebagian sudah pada datang, sebagian belum. Pak Bul, pun cekap. Dalu punika kula panasami makempal wonten panggenan mriki saperlu ngawontenaken budaya ingkang sampun lumampah nggih menika memetri dusun utawi bersih dusun kanthi pangajap mugi kanthi tirakatan sareng-sareng menika estu-estu pikantuk berkah barokahipun Gusti satemah sedaya ingkang boten sae saged sumingkir saking dusun mriki ingkang sampun sublumebet manjing wonten dusun saged muspra pikantuk donga pangestu panjenengan sedaya ingkang sami rawuh wonten dalu punika. Panggilan kula niku Pak Cepuk. Dados pun derek biasane mawon nek akrabe nggih niku Pak Cepuk ngoten mawon.